iki lodereek video singdelokno salah siji bedes sing singgaraak nang wong-wong sing onok nang saierane SDN melajah loro Bangkalan Medura Rebo isuk mau geger pirang pirang murid ambek guru sing onok nang sekolah sing si tas teko langsung bungok-bungok koweden Opo maneh bedes iku sembut melebu nang ruang kelas papat sakguruungi dikurak mbaek salah siji guru lanang. Murid ambek guru sing wedi langsung nglummpuk nang latari sekolah karo bengok-bengok nggurak bedes toko informasi bedes iku wisgaraakno catu nang warga nang satrai sekolah Polai kenek cakaran Kak iku salah siji murid sing pas nang ai ketemu ambek bedes iku langsung jerit keru-keru wektu ndelok bedes iku maneh nang sekolah Sauntoro Yusron Hidayat salah siji guru SDN Melajah Lorong Bangkalan ngarepno ono ewangan teko pihak sing ono kaitane nyekel pedes sing maya iku. Lanek nek nang dicekel isok nganggung murid-murid sing sinau nang sekolah. Muhammad Sahid, JTV.